Apa? Arep apa? Arep ngewangi apa? Wong lanang cangkeme kaya wong wedok. Cuk nan. Delon gel. Ora sakabehane wong sing wis bojo ki penak. Delon kae sawangan. Jul. Jul. Lebarane cedak iki lho, Jul. Piye nasibe cah loro iki? Apa toh? Iki mikirnya apa? Ora nek kowe iki di kebagian THR no. Masalah aku lho, Jul. Tapi ya, Mbakku wong sugih baradol sapi. lah terus apa nyak ibu? Masalah THR, saya mau mikirnya apa? Lah iki ora nyadar lho. Ade lu jomblo. Iya bener emang Her. Iya. Enggak mas, orang di mas. Arep kerja iki lho wis awan. Jul, ora pengen iki. Delon dul gawe delon. Kerjane kerja di bojo wisan. Iya gel ya. Di sawang ayam tenan ngono kae. DPR. Weh, dantuk. Bukan grup Arit, Bang. madang. Bang, Bukan. De. Apa? Arep apa? Arep ngewangi apa? Wong lanang cangkeme kaya wong wedok. Cuk nan. Delon gel. Ora sakabehane wong sing wis bojo ki penak. Delon kae sawangan. Ngopo to, Jul? Ana kowe iki melu-melu nesu Pak dikompreng iki. Oh iya ya, Jul. Tiba iki ora sakabehane wong di bojo ki penak. Iya emang Her. Aku ki jane ki iri lho karo bolu ki. Jarene duwe cewek, kayak ora tau metu. Di teleponan bendino kae. Iya sih gel. Emang ndek iki bulu ki cerita karo aku. Kopine Jul. Gawekne aku kopi kok separuh iki to. Lah ya piye kok banyune turai sakmono. Tak critani, Apa to? aku ki wis duwe cewek saiki. Weh, mosok to Wis lu. 7 sasi. Yo, Kowe pengen reti? Lho. jajal delok. Masalah. Ayo to. Weh, menis-menis ya. Lah iya to. Lah kowe kapan? Weh, aku ya wis nyantai dhisik Lah lah. mosok dina-dina bonceng angin ya kowe. Wis bisa parah yuk. Ayo, bareng. Iki dhewe iki cewekan ki wis enek kok 7 sasi lho yang kok ya ora enek kepastian belas iki piye. Kene iki lek nunggu kowe balik iki lho, Jan. Jarene 2 sasi nek kowe mulih tapi ora mulih-mulih iki piye. Aku kene iki yo lempoh teol barang nunggu kowe mulih. Mangsaku. Kene iki mangsane ndak cinta karo kowe, Goluk teleponan kae. Positif kan. Orane. Tak sawang-sawang yo ayu jan iki. Piye to yang? Kowe ket mau ndak omong belas. Malah gerem bisu wae. Mbak yo omong, ora kek bisu wae. Yang piye to ora kek omong ae. Oh lah mendo tenan awake lho. Foto aja omong iki lho. Jare iki.